Monggo. Oh nggih, panjenengan. Sampun apa dereng wae? Sinten? Oh panjenengan nggih monggo. Pun. Monggo. Bapak Soleman Margoyoso kula apal. Bendina tajak kenalan. Wingi nggih ngaten menika singkang saking jaken. Ya Allah Pak, kula nika anak buahanipun Bapak Sujat. Nah nika tajak kenalan bendina niku. Nggih. Para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Tata cara ingkang angka 3 nun inggih sabda pasrah saking Duta Saraya calon kadang besan Sutresna. Wondene ingkang minangka sulih sarira nun inggih Bapa Setyaki. Pramila wekdal sawetahipun sumangga nuwun kula aturaken. Sekedap kinten-kinten mapanipun swanten sampun menika lho nalar nika otak sampun ndhawuhi kalian pitaswaran apa dereng? Dereng. Cobi dipun lebetken sekedhik. Kalau apa tasih mucuk ngeten Pak jenengan nggih. Ngeten nggih. Terwaca tasih wonten niki terwaca dereng dilebokke sithik. Terwaca. Nah, ngaten nggih. Kali lagunipun lagu Pambiwara. Monggo. Para adilenggah Sekedap. Rada digedhekno. Etak-etak kaya tiritur Werkudara niku lho. Wah. Gatut. Nggih, monggo. Para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Tata cara angka 3 nun inggih sabda pasrah saking Duta Saraya calon kadang besan Sutresna. Wondene ingkang minangka sulih sarira nun inggih Bapa Setyaki. Pramila wekdal sawetahipun sumangga nun kula aturaken. Nggih, sampun monggo. Jumenengipun dos pundi nika? Sampun terep? Sae nggih nika. Menika logatipun wiramanipun kala wau tasih ndoyong wonten ing Pambiwara menapa pamedhar sabda. Isih napa nggih? Isih kathah wonten ing medhar sabda. Kirang napa nika? Kurang kemangki. Kan kemangki njenengan apa? Nggih, nggih. Terus menika dipun mandhesaken, nggih dipun mandhesaken. Pamanipun kala. Pun dituku nggih. Tata cara angka 3 nun inggih. Wah, ngoten nggih. Dipaske niki lho. Tata cara angka 3 nun inggih. Ampun teng pucuk mriki. Tata cara angka 3 nun inggih. Sami namung raosipun, basa raos nggih. Raosipun kirang mapan wonten ing papanipun menika pitaswara. Ngaten nggih. Monggo benjing menawi panjenengan sampun saged kemaki kula atur yang malih. Ngono ku lho, merintah kok sing ora-ora. Wong piyayi alus apik-apik kurang kemaki lho iku piye. Nggih. Sae nggih menika. Mangke gladhenipun wong salwangsul. Monggo. Bapak Habib tasih semoyo mboten ya? Tasih. Oh, sekedap malih. Oh, jam kasal nggih, nggih sampun. Sanesipun. Monggo. Oh, panjenengan nggih, monggo. Monggo. Wah. Monggo. Sekedap saderengipun dumugi mangke menawi ngagem busana sinjang melampahipun. Ampun ngaten nggih Pak nggih. Wah, niki ketingalipun dos pundi nika? Wah niki kemaki nek kemaken. Kenemenan nggih nika. Nika mlampahipun mangke wiru menika ingkang nyepeng asta kiwa, asta kiring. Ngaten. Ngaten nggih. Ngaten nggih, mangke ngaten. Nek badhe ngoncok nggih sami ingkang dipun cepeng non sewu nggih. Dipun pirsani nggih, anggenipun nyepeng ngaten ngaten. Lho, ngaten nika. Wirinipun boten risak. Menawi asta kanan ingkang nyepen ketingalipun badhe tindak perang. Ya, yeah? Nggih.
Oh, ngaten lagi kita. Pak Yai mangke panjenengan paring pitutur luhur nggih. Ngaten nggih. Pirsa nggih. Astanipun ngaten. Ngaten. Nggih. Kula kok ewoh ingkang setunggal nyepeng catatan, ingkang setunggal nyepeng jarit. Kula cepengke wirune kula Mbak, ampun ngaten nggih. Ampun. Ana si tukang nyekeli barang. Cepeng piyambak ngeten saranipun. Ampun tengen nggih. Menawi badhe lenggah ngeten dipun tarik menginggil. Ngeten nggih. Ngeten. Set ngeten nggih. Lenggah. Badhe pelampah ngeten dipun jeloke plek. Kenging menapa? Menawi lajeng ngeten plek wong salwasul mriki mangke. Nah niki sak nginggilipun mloto malah mlotrok mangke niki. Nggih. Menawi sampun ngaten ateges busana panjenengan sampun boten trep badhe ngendika mesti boten mesti rongeh nggih nika kliwir-kliwir ngeten biasanipun ingkang modot niku ingkang wiru ingkang mriki nika mojok nika nek wis kepecak napa nika selop boten mari malah nemen mangke nika ceketat-ceketat nggih ngeten plek ngeten nggih. Monggo. Para adilenggah kakung miwah putri. Makaten menggah pasrahipun Bapa Setyaki pinangka duta saraya ingkang kalenggahan punika. Kanthi pratela cetha wijang wijiling pangandikan salajengipun babaring sedya pasrah badhe katampi Bapa Nakula minangka sulih sarira Bapa Harjuna sekalian. Kalodhangan sumangga nun kula aturaken. Kedap. Sae nggih. Kinten-kinten sampun saged pikantuk biji 100 napa kirang? Dereng. Oh, dereng. Kirangipun menapa kinten-kinten? Power kirang nggih. Lajeng napa malih? Tesih kesesa. Biasa masak kesesa nggih. Menika awit napa nembe sepisan menika. Napa malih kinten-kinten? Swantenipun dereng mapan wonten ing pita swara. Nuwun. Nggih nika. Pirsa nggih? Nika. Aja dipucuk kene. Lah apa nek ngono iku aku dhisik mula pucuk. Aku dene nggih. Lah apa nek ngono kuwi? Biyen mula aku nek wis emoh. Niki swanten panatacara. Nek swanten panatacara kok kangge ngendika padintenan nggih lucu. Ger. Kowe nyuwun sangu pira bakal tak paringi. Awit bapak lagi wae panen dele. Elek malah. Nika iki wonten bentenipun swanten pambiwara, swanten pamedhar sabda ugi swara padintenan. Nika jumenengipun terus pundi? Sampun percaya diri nggih. Kirang napa? Kirang sares sithik ngeten nggih. Nek poweripun sampun nggih. Ngaten. Nggih. Monggo sanesipun kula Matur nuwun, Bapak. Nggih. Lah menika ingkang perlu kula emutaken nika Mas Andi nika ketikanipun sajaipun nggih boten lepat para adilenggah kakung miwah putri. Ben dibayar atau pripun ya? Para adilenggah ingkang kebak ing berkah. Mangke dipun piyambak nggih, dipun paringi dipun leresaken piyambak ya. Utawi ben dadi ngoten ya. Para adilenggah ingkang kebak ing berkah. Ben ngoten. Mboten lepat. Nggih, para tamu sekalian ingkang kula hormati nggih sae. Para tamu sekalian ingkang winantu ing karaharjan an. Ngaten nggih. Kula boten wonten klepataken namung menawi dipun pilih dipun pidhangetaken menika jumbahaken kalian ngilmunipun renggeping wicara
menika rak kedah sekeca kapirengaken. Ngaten nggih? Nika. Monggo sinten malih ingkang lajengaken? Oh nggih, monggo Ibu sinten? Monggo. Nggih. Sinten, Pak? Ibu Naryati. Saking pundi, Bu? Saking? Oh, Gembong. Monggo nggih. Ngeten iki nggih, Mbok Bilih nate kula jak kenalan malih. Monggo nggih. Monggo. Wong nika pawiyatan kok wong salwangsul nggih mboten napa-napa nggih. Monggo. Ning kula pun apal niku, anak buah Pak Sujat pun apal kula. Nggih. Monggo. Oh nggih sakniki mboten enjing-enjing, monggo. Monggo. Kanthi cetha terwaca atur pinampi saking bapa nakula minangka sulih saririnipun ingkang hamengku gati. Salajengipun dipun wontenaken lung tinampi sanggan. Pramila bapa ibunipun calon pengantin jalu masrahaken pisang ayu dumateng rama ibunipun calon pengantin putri. Saged kawimbuhan satunggal napa kalih sanggan sanesipun wondene kalaksananing sedya kasumanggaaken. Sampun, cekap nggih. Poweripun dos pundi? Sae jumenengipun sinaosa maos tetep sae nggih. Ngaten, tetep ngaten. Nggih, bijing nggih ngaten. Nek kira ngapal nggih kedah dipun apa nika? Dipun gledi. Caranipun maos ngaten. Nah sakniki malah do pinter-pinter priyantun enggal-enggal nika tiyang ingkang anyar nika. Nika dipun pasang napa wadah? Napa nika? Holder namanipun nggih. Holder jandal ki ngaten. Setal ngene plek sing gending ngene kene sing go nyontot teng mriki. Plek. Nggih. Lajengipun malih wonten ingkang kecrithet to lho. Teplok keplok nggih, keplok riyen nggih. Wonten ingkang kecrithet to lho. Mboten? Bedhek mboten niku. Monggo wonten. Napa? Pinampi. Oh wonten kok. Napa? Sanggan tetes apa? Oh sanggah. Nah, N ketinggal ho. Lah menika nggih kita dipun tetesaken. Menaik sajaipun dipun paos kok wonten ingkang boten mudeng. Ngaturaken sanggah. Sanggah iku apa digoleki ning ngene napa niki? Bau sastra. Bau sastra kesuwen nelpon Mbah Nowae. Ngaturaken sanggah, sanggan niku sing bener. Oh sanggan. Ngaten. Ampun ngantos ngendika klentu amargi panjenengan kirang isin napa nika? Anon, rungon, takon, tiron, nembe ngripta. Ngoten nggih. Nah, ngoten niku wonten ingkang saged manggihaken ingkang keclithut nggih wonten ingkang tegas. Mboten wonten. Saestu mboten wonten. Menapa menika? Mencari aman. Nggih. Monggo nggih. Lajeng wonten malih pundi? Monggo. Sinten ingkang kersa? Oh nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih. Dipun paos majeng nggih. Monggo. Nggih. Wiru kok mriki napa? Kok kaya wong mules niku. Wiru, binjing menawi wonten wiru nggih. Saking ngeten. Ngeten. Nuwun sewu nggih. Mboten usah le nyepeng nggih. Napa nika? Nggih tetep jumenengipun nuwun sewu. Ngeten nggih, tetep tegak ngeten. Ampun nyekeli ngene nganti lah ampun. Utawi keduren, seret keduren, malah ketok dengkule nggih elek nggih. Nika. Estu menika dipun gatosaken. Monggo. Sanesipun gatosaken. Monggo. Para tamu kakung sumawa putri ingkang kula hormati. Jubuh kalian panyuwun saking calon kadang pisan. Stop sik. Calon apa? Sekedap. Calon pun maksudi calon
kadang bisa. Oh, kadang besan nggih. Kula kadang-kadang nggih anu napa niku. Kadang-kadang kula ngantuk. Kadang napa kadang? Kadang, Kadang lidahe kadang, dipun anu mik kadang, kadang. kadang. Ah, niku. Nek jenengan teko dadi kadang. Monggo. Jeng Keparenganipun katindakaken wontenipun liru kalpika. Sumangga dumateng para ingkang piniji ing gati nun inggih Bapak Arjuna sekalian. Anggati calon pengantin putri. nggih sekedap nggih. Anggenipun mapanaken mikrofon menika kedah kalian migatosaken pas ngendika. Ampun pas ngendika mriki lepas kok mriki. Mboten mireng, nggih. Ngaten nggih. Nika kalawa panjenengan asring napa nika? Swantenipun sae, sae pauripun wonten namung kedal tasih perlu sinau malih. Dipun cepet nggih. Pas wonten mriki napa tasih tasih kirang. Kirang sekedhik nggih. Tapi diundurke sithik Mas wontene. Tapi dugi pundi wae? Para, ngoten nggih. Para mriki nggih. Para nang ngarep nggih. Para beda mboten? Para niki. Para monggo. Para tamu kakung Sumawana putri ingkang kula hormati. Nggih, sampun nggih. Arep sumawana manu dicicil. Binjing menawi sampun telesih, sampun prigel dipun waos-wasul mila mboten badhe ngaten. Monggo kula dherekaken lenggah keplok nggih. Nggih. Sae nika.